Long ing griya mangu-mangu Bremara remang uswa mung ambreng kadi karunaning kaswasya haning marga malahat risang gondo astrat mojo nuwun pasang kaliman tabik sinabetno ing ladunilin pating tulak manu dumawing tawang towang mangke Kisana keparung klaturi nyeketaken anggen paduka pinarak lenggah Kisana lho inggih kados sampun boten kirang seca anggen kula nyabian turun ngarsa paduka sinuwun inggih syukur sekedhi jemur Jaka Sanda anak kula nangger kepianggonira ingsun dawi ngupadi dalang pengruatan apa wis antuk gawe inggih Sinuwun Prabu Darma pikukuh ngaturi priksa bilih menika Bapak Kyai Dalang Kanda Buwana inggih Bapak Dalang Gandawiyana sampun kula dherekaken sowan wonten ngarsa ndika sinuwun mula daya syukur sekedhi jemurung mangke to Kyai Dalang dipun tepangaken kula namipun Prabu Darma pikukuh negari kula negaring Medang Kamulyan paduka menapa leres ingkang juluk nggih menika Kyai Dalang Kanda Buwana inggih laras pangandikanipun Sinuwun Prabu Darma pikukuh kula pun Dalang Kanda Buwana nggih dalang sejati nggih dalang Gandawiyana wingking saking Dempokan Kelurahan Sambi inggih syukur sekedhi jemurung mila panjenenganipun Kyai Dalang Kanda Buwana dipun aturi rawuh wonten ing Pedukuhan inggih menika Bledug Ler utawi dukuh ngledhok mriki keparingipun kadang kula inggih menika anak Mas Walaya anggenipun ngrawaken dhateng paduka Bapak Walaya menika putranipun namung setunggananipun Genduk Yunita Dwi Haryati menika badhe dipun ruwat mila nyuwun senjata pitung dhateng danipun Bapak Kyai Dalang Kanda Buwana iki Dalang Gandawiyana dipun atur mriki dipun aturi ngruwat utawi ngicali suketanipun Kang Putra inggih menika genduk inggih menika Yunita Dwi Haryati putranipun Bapak Walaya mriki monggo Bapak Walaya kula aturi matur piyambak inggih mboten langkung sekaken dawuh mangke to Bapak Dalang keparenga kula badhe nderek tepang Gladiwanu kula nami Bapak Walaya kula menika anggenipun bebayan kayan swargi semah kula menika keparingipun Gusti paring jagat namung dipun paringi putra setunggal menika anak kula wadon kula parinami nggih menika Genduk Yunita Dwi Haryati lah menika badhe kula ruwat supados paduka Bapak Kyai Dalang kula aturi ngicali mula sukertanipun anak kula wadon supados mangya Teguh Rayu Widada Wilujeng wit sak menika dumugi sak laminipun ampun ngantos wonten setunggal menapa anggenipun badhe ngawibrayan agung saged atut runtut ngantos dumugi kaken ninen-ninen boten nenten nalang setunggal menapa kayan kula inggih nyuwun pangestu tansah manggyut
Teguh Rayu Wilujeng Widodo awit anggen kula momong anak putra wayah. Kayan semah kula anggen sampun kapundhut kan Gusti mugi pikantuk amargi ingkang sekeca wonten ing kasuwargan jati. Dipun papaken ingkang sekeca ayan Gusti Maha inggih menawi ngaten boten langkung kula namung nderek mujing dados keparingipun Bapak Waloyo. Bapak Waloyo sunambahipun kang putra genduk Yunita Dwi Haryati ngantos dumugi salamipun tansah manggiha Teguh Rayu Widodo wilujeng niring sambikala keparenga kula badhe miwiti anggen kula badhe murwakala inggih nek ngaten mboten angustakaken dawuh namung kula dhekaken monggo tansah sami nyuwun dhateng Gusti ingkang Maha Agung ugi sageta kasempatan mung dados panyuwun Bapak ayo tansah manggiha Widodo niring sambikala dasan ingkang putra inggih mboten angustakaken dawuh Kyai Dalang Kyai Kalung kula wonten dawuh para kaki Kyai kelire lan inggal gelaran wayang inggal sumpingen gamelan inggal totonon inggih menika sampun komplit pun kaet kala asun sampun wah gongsanipun ringgit menika mboten bahan-bahan menika gongsa ringgit saking Gombang menika putra kagunganipun putranipun Bapak Ki Mujaka Raja wah sae larasipun ngelok ringgitipun nggih ringgitipun kathah ringgit lawas gemblengan Prada Mas Daya inggih